Para hadirin para rawuh monggo dilajengaken ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Babun naqi'i utawi iki iku bab mertelake umbian. Wasyarabi lan tegesi umbian alladzi la yuskiru kang ora mendemi apa syarab fil ursi ing dalam urus. Haddatsana nyeritani ing ingsun sapa Yahya bin Bukairin, Yahya bin Bukair. Haddatsana nyeritani ing ingsun sapa Ya'qub bin Abdurrahman, Ya'qub bin Abdurrahman Al-Qari an Abi Hazimin qala ngendika sapa Abu Hazim sami'tu ngerungu sapa ingsun sahlabna Sa'idin ing Sal bin Sa'id anna Aba Usaidin setune Abu Usaid As-Sa'idi da'a ngundang sapa Abu Sa'id Usaid an-Nabiy sallallahu alaihi wasallama li ursihi marang urusi kemantenane Abu Usaid. Para hadirin para rawuh niki enten sahabat namine Abu Usaid As-Sa'idi nalikane nedeng sema nikahan ngundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakanat mongko ana sapa imratuhu bojo wadone Usaid iku khadimahum ngladeni Nabi washabe yauma idin ing siji dina wahia hale utawi imraah iku al arusyu kemanten. Dadi sing wedok kemanten wedok ini ku derek melok laden melok dadi juru laden ing dalam acara walimah. Faqalat mongko ngendika sapa imra'u qala utawa ngucap ngendika sapa Abu Usaid atadruna ana ta padha ngerti sapa sira kabeh ma ing barang qa'at kang gawe minuman sapa imra ali rasulillahi marang rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkoat gawe inuman sapa imra alahu marang kanjeng nabi tamaratin ing pira-pira kurma minal laili saking wengi fitaurin ing dalam kendil saking watu. Para hadirin para rawuh, hadis ini rupanya memberi penjelasan kepada kita. Saat walimah urus niku kadang-kadang lek enten juru ladene dereng ya. Tiang kepodang mriki masane napa? Sing ladeni tamu urus niku napa dereng namine? Pelandang ta? Sing ladeni niku sing ngetuk ini lho derek-derek jenengan niku derek sing rewang. Jaler angsal, estri nggih angsal. Bahkan ini disampaikan Abu Usaid mengundang Rasulullah untuk menghadiri walimah urusnya dan yang meladeni adalah istri dari Abu Usaid sendiri yang tidak lain adalah kemanten ketika itu. Babul mudarati ma'an nisa'i utawi iki iku bab mertelake lemah lembut ma'an nisa'i serta newong wadon. Ini hadis
nerangaken sikap seorang suami kepada istrinya. Wa qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal mar'atu angin pestine utawi wong wadon iku kadila kaya dene tulang rusuk. Napa tulang rusuk niku derek? Basa Jawane apa? Iga wekas. Wong wedok niku lir kadia iga wekas. Jenengan enggak ada iga wekas derek nggih? Iga wekas niki lho. Lho niki tulang rusuk. Iga wekas niki kira-kira kenceng napa bengkong derek? Bengkong. Iya. Nggih lha sing iga wekase kenceng lho ya apa lah. Lak bedosel dodone. Haddatsana nyeritani ing ingsun sapa Abdul Aziz bin Abdullah. Qala ngendika sapa Abdul Aziz bin Abdullah haddatsani nyeritani ing ingsun sapa Malikun Malik an Abi Zinadi sanging Abu Zinad anil i'raji sanging i'rad an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah al mar'atu utawi wong wadon iku kadila ilir kadio iko wekas. Kanjeng Nabi dawuh maneh wong wedok iku ancine kaya dene iko wekas. Ancine wong wedok niku lak turunane Ibu Hawa nggih. Nggih. Lah Ibu Hawa niku kacipta saking iga wekase Nabi Adam. Mangkane wong wadon ya kaya dene iga wekas. Sepindah male derek iga wekas niku bengkok lho derek nggih. Nggih. Bengkok niku kira-kira apik napa elek derek? Nggih, tasik sae lurus derek. Bengkok niku mboten awon. Ning sing apik ya kudu kenceng, ra ngoten derek. In akom taha lamun ngelurusna siraha ing dilak kasar taha mongko mecah sapa siraha ing dilak. Karena tulang rusuk ini kondisinya bengkok, kalau dipaksa untuk lurus kasar taha maka tulang rusuk ini akan patah. Nggih, krana iga wekas niki bengkok, lamun dipaksa supaya kenceng wusana iga wekas iki bakale poklek derek. Lho inilah sulitnya bersikap dengan seorang wanita. Nggih, para hadirin para rawuh, kaya-kaya hadis niki tertuju kepada kaum pria. Tertuju pada kaum suami. Kita semuanya diberitahu dipun aturi dening Kanjeng Nabi, wong wedok ki kaya iga wekas. Lamun iga wekas iki dipaksa, diamri, diperdi supaya kenceng kasar taha ya poklek derek. Maksudi poklek niku nggih putus asa.
akan rusak. Gak kena didandani, akan mengalami kondisi yang sangat memprihatinkan. Iku wedok. Wa ini stam ta'ta lan lamun seneng-seneng sapa sirap ya kelawan mar'a istam ta'ta mongko seneng-seneng sapa sirap ya kelawan mar'a wa fiha lan iku ing dalem mar'a ing dalem dilak iwajun utawi bengkok nggih. Tetapi manakala wanita ini kita biarkan dalam kondisi bengkok, kita mungkin bisa bersenang-senang, tapi kita akan mendapati bahwa istri kita ini selamanya akan terkondisikan bengkok. Tentu bapak-bapak iki ora seneng duwe bojo bengkok niku dereng ya. Nggih. Maksudnya bengkok niku mboten kok awake bungkuk niku mboten. Wong Jawa ngarani ndlewer. Niku wong wedok. Wong wedok niki bengkok sing dikencengno kuwatir pedhot, tapi sing dijarno ndlumur. Niku wong wedok. Ngapunten Bu nggih. Niki dawuh Kanjeng Nabi lho nggih. Mboten ah. Kenyataane sing sering-sering serong iki wong lanang ngono. Lah serong kok ya bengkok. Masyaallah. Nggih. Artose bahwa seorang suami harus punya keterampilan di dalam nggula wentah sing wedok. Harus punya keterampilan, punya pengetahuan yang luas tentang bagaimana membangun sebuah mahligai kehidupan rumah tangga. Kula nanti matur tenggene panjenengan ing dalam pengaosan injing kados mekaten, karena memang manusia itu tidak ada yang sempurna. Wong wedok ya ora ana sing sempurna, ya ora ana sing elek tok. Sing lanang ugi mekaten. Oleh karena itu Allah di dalam Al-Quran memberikan sebuah makna filosofisnya pakaian. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Bojo wadonmu minangka klambi kanggo awakmu. Lah sing lanang ya ngono, awakmu kabeh minangka pakeane bojo wadon. Artinya apa? Manusia ndak ada yang sempurna. Manusia senantiasa dihinggapi aib dan kekurangan. Maka pakaian itu fungsinya untuk menutup aib kekurangan niku wau dereng ya. Nggih. Dadi wong wedok dok minangka kelambine sing lanang iku wong wedok iku sing isu nutup kekurangan lan aibe wong lanang. Lho ngoten derek. Aja sampe duwe bojo ana aibe ana kekurangane malah disudu-suduki nang gone kancane nang gone tangga-tanggane. Apa mung ketok ganteng tok jagruk-jagruk brenga-blenga ya. Tapi gak entes golek duit. Nggih. Sing lanang ya ngono. Wedok mesti ana kekurangane, ana kelemahane, ana aibe. Maka wa antum libasul lahun. Sing lanang minangka pakaian bagi perempuan, artinya menutup kekurangan, kelemahan dan aib itu. Oleh karena itu para hadirin, para rawuh, ada keseimbangan di sana, ada nilai balancing di sana. Wonten keseimbangan ingkang terwujud di dalam kehidupan rumah tangga.
Babul wasati utawi iki iku bab mertelake wasiat bin nisa iklawan wong wadon. Nah, niki selajengi derek bab mertelake wasiat nanggone wong wadon paring nasehat mituturi. Dadi mituturi wong wedok niku dadi kewajibane wong lanang, Bu. Nggih. Nggih, jenengan sing nganut nggih. Nggih, masyaallah. Bapakne matur sak kalimat, ibune 10 kalimat. Bapakne matur sak tetel, ibune tetel, tetel. Ngoten ta, Bu? Wah. Bapak ne ngomong sak kecap, ibu ne kecap-kecap. Kadang-kadang ngoten, tapi mboten sedaya derek ya. Nggih, masyaallah. Niki enten bab derek tenggene hadis Arba'in Nawawi niki. Masiyati nanggone wong wedok, mituturi nanggone bojo wadon. Haddatsana nyeritani ing ingsun sapa Ishaq ibn Nasrin, Ishaq bin Nasr. Haddatsana Husainun al-Ju'fi an Zaidata sangking Zaidah an Maisarata sangking Maisara an Abi Hazim sangking Abu Hazim an Abi Hurairah radhiyallahu an sangking Abu Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi man kana man utawi sapane wong iku kana lamun ana ya man iku yu'minu iman ya man billahi marang Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fala yu'zi mongko ora milarani sapa man jarahu ing tanggone man. Dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa yang beriman kepada Allah ngimano dina kiamat, fala yu'zi jarahu mongko ora blas gawe larane nang tanggone. Hati-hati derek nggih, tetanggan derek nggih. Nggih, masyaallah, wong tangga niku dulur sing paling idhek derek. Dulur sing paling idhek niku tangga. Nggih. Dulure ana nang nggone porong kono. Jenengan ngelu sirah sing paling weru disian sinten derek? Tangga. Nggih. Jenengan masak walan dilala banyu ini wis mungkal-mungkal ngeten derek didolei nanggone bote ane bumbu-bumbu lu gak ono uyae kimau lali gak tuku uya gak rusing antek jenengan teng pundi derek melayu nanggone poro nang duluri kono mboten kira mbak yu sebelah ini ki. Kula jaluk uya niki ning jenengan mundut piyambak tangga derek nggih tangga enten ribet pendamelan napa mawon sing direwuk disian niku nggih tangga mangkane Kanjeng Nabi nyukani piweling sapa wae sing ngaku iman nang Gusti Allah iman nang dino kiamat dino akhir fala yu'zi jarau ojo pisan-pisan gawe lorone tonggo loh kadang-kadang mboten nek tonggone diganggu nggih tonggone diganggu sing ilokno niku kudu sing mandes ngono sing kira-kira 3 tahun gak ilang-ilang Masya Allah anjene tanggane gak duwe ya ngono gak ngantong nang tanggane gak badok lho ngoten e
wong anjene melarat keret-keret lho la opo sugih domo niku takdiri tiyang benten-benten dere anjene saben tiyang niku dipanci rezeki dewi-dewi mbarek Gusti Allah mboten usah diundomono mbarakno artine mergelo mboten usah. Sing karep paweh jenengan paweh, sing gak karep paweh jenengan mendel mawon. Ngoten. Sing saged dimawehi dereng, nggih. Ya. Nggih, masyaallah. Mangkane hormat tangga niki wajib hukume. Hadis yang sepadan dengan ini ada. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yukrim jarahu, barang siapa yang mengimani Allah, percaya dino kiamat, maka hendaknya memuliakan tetangga. Enten sing protes, layak napa ya ngotong gak kula gaplek gitu. Dijarakan mawon derek, dijarakan mawon. Sing nyetel tip niku piyanter kaya wong digawe saben dina. Nggih mboten napa-napa dijaraken mawon. Nggih, tangga kula ngenten ngoten tapi kula jaraken mawon. Dalam rangka kita ingin supaya betul-betul sesuai kali dawuhe Kanjeng Nabi. Niku mangke sing bales Gusti Allah piyambak. Mboten usah diwales elek. Mboten usah didungakno elek mboten usah. Lah napa jenengan ndungakno wong elek ning mboten usah, mbarakno kepikiran jenengan. Aku pirang-pirang wulan ndungakno tanggoku cene tumpes, dadak gak tambah tumpes malah jaya. Lha kepikiran. Iki kepikiran, mboten usah didungakno, podo diserenengane pangeran. Wati suwengkel, suwengkel, sulek. Nganti ibu-ibu saja ngeten. Aku nyawang ngarasaran ngelirik buruhno. Saking getingin ngelirik itu buruhno. Nyewa tangga nih, ini tak bayari satu sewa lirik yang tangga itu. Saking getingin. Getingin mungging cingkoan. Mungging cingkoan. Gak dududu-dudu lagi geting. Kersane. Mboten usah dilokno elek, mboten usah didungakno elek. Mbarakno niku wau derek kepikiran. Para hadirin, para rawuh. Mangkane hormat nanggone tangga niku dadi syarat sampurnane iman. Lah niki derek kula lan panjenengan mboten nangsal gawe lara marang tonggo loro apa? Loro atine ora oleh. Apa mane loro? Awake ora oleh. Iki sing saged ditulung. Masyaallah, masyaallah. Sing saged malih jenengan masak. Nggih. Kaya ngenten iki wau enjing-enjing jenengan jam 2 wis cethik geni utek tenggene pawon digawe sahur dereng ya. Nggih, niku jenengan guganing ning mboten derek siam rejep ta. Niki enten jangan. Ah mboten derek. Sing disukaken jangan sing nyar apa sisane sore mau. Terusane, wastausu lan wasiato sira kabeh bin nisa iklawan wong wadon khairan ing kebagusan wastausu lan srawunga sira kabeh bin nisa iklawan wong wadon khairan ing kebagusan. Kalau kita mau berwasiat serawung mempergauli wanita hendaknya pergaulilah dengan baik. Tunggu tendere sing apik senajan dicelatu bolak-balik ngi mendel mawon ditadekno jamu dereng ya nggih ibu-ibu iki nyelatuan ta. Saken bapakne lari-lari bu pun dicelatui nggih nggih masyaallah.
sing wedok glinu-glinu sakmene. Sing lanang kuru kaya biting, kadiwau ambek daging. Mboten Bu, ini anjene pawane kuru kados kula niki kawan kuru. Mundak sak kilo mudun 2 kilo. Masyaallah anjene pawane. Gak mergo dicereweti wong wedok, tapi dicereweti wong wedok dadakno semangat, Bu, semangat. Ya, nyambut gawe semangat. Ya, ngopeni anak semangat. Cara nang sawah ngono budal nang sawah diomeli karo ibune macule jero belek ngeten ya. Nggih. Nah, budal nang sawah gak diomeli karo sing wedok iku aras-arasen. Macul jek oleh kene kuno nyawang bolak-balik nenggene warung kopi. Bareng budal nang sawah diomeli karo sing wedok. Wakas nggih. Ya. Niki botol 100 iki jam 8 wis tuntas eh. Nah, barokah ngomel ibu-ibu niku wau ya. Nggih, disyukuri mawon panggih. Mangkane wastauzu bin nisa'i khairan. Ya. Srawung awakmu kabeh marang wong wedok khairan kelawan bagus. Fa innahunna mongko sedune nisa iku khulikna dicipta sapa nisa min dilain saking iga wekas. Wa inna a'waja syai'in setune luwe bengkok-bengkok suwiji iku fiddilai ing dalam iga wekas iku a'la luwe luwe dukure dila. Fa in dhahabta mongko lamun karep sapa sira dhahabta niku maknane budal ngene tapi niki sing dimaksud adalah karep. Fa in dhahabta mongko lamun ngarepake sapa sira tukimuhu nglurusake dila kasar tahu mongko medhot mongko mecah sapa sira hu ing dila. Ya, memang wanita itu laksana iga wekas sing bengkok. Kalau kita kemudian tidak mempunyai strategi, gak duwe taktik kaya apa kula panjenengan iki srawung karo wong wedok, wah bahaya. Istri kita akan pecah. Istri kita akan mengalami keputus asaan soalnya sing lanang keras kenceng gak tolak-tolek godi gak membat mentul lho ngoten derek iki kudu membat mentul harus melihat situasi dan kondisi wayai dikencengi ya dikencengi wayai dikendoni ya dikendoni wayai kudu diomongi kelawan teges ya kudu teges cekne wong lanang kuwi katon teges tapi kalau tidak waktu dan tempatnya bersikap teges jangan sekali-kali teges barak nongko malah kasar tahu engkau akan mematahkannya lho niki ngeten derek niki genai ancine ngompeni wong wedok iku iwu lho ngoten Bu maksude niku mangkane jenengan pun ewet-ewet nggih nggih dadi wong wedok sing gampangan mawon masyaallah nggih nggih. Wa intarok tahu lan lamun ninggal sapa sirahu ing dilak lam yazal mongko ora gingsir apa dilak awaja ing bengkok fastausu mongko sesrawunga sira kabeh binisa iklawan wong wadon khairan ing kebagusan. Oleh karena itu hendaknya kita tatkala mempergauli wanita senantiasa pergaulilah dengan baik. Nggih, pergaulilah dengan baik, Bu. Iki ekonomine
lagi repot bu. Sing biasane sak minggu ambal ping telu shopping nang supermarket pun bu cekap tenggene mlijo sebelah griya lho ngota sing sae. Lah ya napa sing ibu iki netel nggih kersane nggih nggo netel moro dituwapaki tempiling mak priyak no. Waduh nggih masyaallah ya nggih. Nah para hadirin para rawuh, kita juga kadang-kadang perlu berpikir. Di negara kita ini kan ada undang-undang KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, yang dilindungi oleh undang-undang apa itu, perlindungan perempuan dan anak, PPA ya, PPA, undang-undang PPA, perlindungan perempuan dan anak. Lah ini kadang-kadang juga melampaui batas deh. Kadang-kadang melampaui batas. Dengan undang-undang ini, seorang laki-laki, seorang suami kadang-kadang tak berdaya. Kadang-kadang tak berdaya. Titik-titik melanggar undang-undang PPA. Titik-titik KDRT. Titik-titik dipidanakan. Lho ngoten nderek. Masyaallah akhirnya wong lanang gak berdaya. Seorang anak seorang tua kepada anak pun tidak berdaya. Makanya ibu-ibu ini kudu mengertos pilah lan silai seserawung kali yugo kali bojo. Jangan karena ada undang-undang PPA, undang-undang perlindungan perempuan dan anak, kemudian seorang istri kumetenteng kelek ngeten membusungkan dada. Ayo bapak, sampean atik macam-macam mbak awakku, sampean tak laporno pak polisi. Jadi kenek mawon. Masya Allah, sampean seneng tak bujune di penjara nih, ya. Masya Allah, sing tolekno duit. Masya Allah, seorang suami tidak berdaya. Akhirnya melonjak. Pengertian emansipasi mengalami kondisi yang over pengertian. Tadi wong wadon akhirnya luwe dominan katimbang wong lanang. Masya Allah, sampai lari nem-neman ku duwe singkatan ngeten derek. STI, suami takut istri. Lho ngeten. Masya Allah, sing lanang karo ibu njepiping. Nyambut gawe oleh kaya 100.000 arepe mulin iku derek maju mundur maju mundur ngene. Engko kira-kira tutuk omah lawang iki tok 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 asalamualaikum Bu, kula mantuk. Salame niku durung dijawab, lawange dibuka. Endi? Hasil sampean niki Bu 100.000 langsung digebrak brak. Aja melat. Minggat ta kan. Ya Allah. Ngeten iki derek iki ya. Ini namanya emansipasi yang melampaui batas. Anjene para hadirin para rawuh ya, seorang laki-laki dituntut sebuah keterampilan di dalam mempergauli istrinya. Tetapi seorang istri nggih gadai kewajiban taat nanggone bojone krana bojone iku minangka pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang ki minangka pemimpine wong wadon. Lah pemimpin kan kudu ditaati. Nggih. Lah ana dawuh-dawuh nika ya napa? La islama illa bi jama'atin wala jama'ata illa bi imaratin wala imarata illa bi ta'atin. Tidak ada seorang pemimpin itu kecuali harus ditaati.
Dadi wong wedok taat nanggone sing lanang, sing lanang open paring wasiat nanggone sing wadon, gak pecat-pecat, gak bosen-bosen, gak gampang putus asa, terus membina istrinya. Niku lam yazal a'waja fastausu bin nisa'i khairan. Mugi-mugi para hadirin para rawuh kita sedaya tansah saged ngugemi dawuh Gusti Kanjeng Nabi menika di dalam rangka kita semuanya menginginkan agar omah kita sedaya niki minangka suwarga. Jan apa niku baiti jannati, omahku minangka suwargaku. Soalnya di dalam rumah itu terbina sebuah kondisi yang harmonis, kondisi yang mutmain, tenang, toto tentrem, karto raharjo, mamayu raharjaning projo, membangun situasi yang damai, yang tenang, harmonis. Nah, para hadirin, para rawuh, dampak ini tengene yoga. Dampak ini tengene yoga. Nggih, kula ngapunten derek, kula dengan sekian ribu santri, tentu sekian ribu kasus anak-anak yang dialami oleh anak-anak kita. Niku memang tidak berhenti sendiri. Dados masalah sing diayahi karo anak niku tidak berhenti pada anak sendiri. Iku mesti ana benang merah karo wong tuane. Masya Allah, arek pinter asali, dadi murung, mendablek. Nah, ternyata diselidik ada masalah di orang tuane kok kata derek. Makanya para hadirin, para rawuh, tugas kula lan panjenengan saya bagaimana menciptakan jan apa baiti jannati, omaku minangka suwargaku. Mugi-mugi mawon derek barokai wulan Rajab. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan وأعنا على الصيام والقيام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا يا الله للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الأجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من الهرم وعذاب القبر ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.